khusus kanggo Bundai Ayu sing dari Singapura, kanggo Ibu Oon tuan rumah, kanggo Bos Ikil, Bos Sate Kekil, kanggo Nok Nenek sing dewarjo sing kedang puja. Mama Haji Udi, Taman Sari, Nok Jinsi, Mama Yuli, Mama Yuli, siapa Mama Yuli, Mama Yuli, Mama Haji Adi, siapa Kak? Ayah Putra, Ayah Putra, Ayah Putra, Mama Yuli, Mama Yuli, Mama Yuli, Mama Yuli. Kanggo Nok Meme, Nok Meme, Nok Meme. Ayah Putra, atur nuwun kanggo Bundai Ayu sing duwe Singapura, wong sing paling sayang. Kanggo Ayah Putra, kanggo Mimi Hajat Carini, Aa Jani, Ayu Epi, kasir kaune dadan. Sing duwe sakti kabeh, kang kadewahan, wong sing paling sayang. Sapa jaman? Mama Yuli. Mama Yuli. Mama Yuli, Mama Putra, wayang temen yen kula ora laksana, beli sida kawin karo pilihan cinta. Siapa maning? Bos kulit bacin, bos kulit bacin, bos kulit bacin, bos kulit bacin. Suka mati taliban orang kelakon. Bos kulit bacin, bos kulit bacin, duwe kemakalan jampi apa sampai pula ora berdaya. Kakak jangka ada masih bisa khusus kanggo Mami Janet dong sing paling sayang. Bos kulit bacin, Kanggo siapa ang? bos kulit bacin, Monggo Rias Tor. bos kulit bacin, Kanggo sing duwe Rias bos Tor. kulit bacin, Kanggo sing duwe Rias Tor. Kanggo sing duwe Rias bos Tor. MTN, Kanggo sing bos duwe Rias MTN, Tor. bos Sing duwe MTN, Rias Tor. bos Sing duwe MTN, Rias Tor. bos Kanggo MTN. sing duwe Rias Tor. kanggo Bundai Ayu Duwe Rias Tor. sing duwe Kanggo sing Singapura, duwe Rias Tor atur matur nuwun. kesuwun. Ayah Kanggo sing duwe Rias Tor. wayang temen yen kula ora laksana, beli sida kawin karo Kanggo sing duwe Rias Tor. pilihan jiwa. Asik. Julius Kanggo Tor, Mama Putra. Julius Tor, Julius Tor, Julius Tor, Julius Tor, Julius Tor. Yang dibuang tengah Dalan. suka mati kembang orang. Kanggo sing duwe Rias Tor matur kesuwun. Bos MTN, bos MTN, bos MTN. Wis ke malang demen sampean, yen beli kelakon bisa edan. Kanggo Mama Haji Udi. Awak gering beli kurang makan Mama Yuli. Pikiran pusing
Silvi sing sing duwe jero taman saya kanggo khusus Bunda kanggo Diana